omong sa omong dijaga karo tangga celak ngati-ati njaga rasa njaga ra njaga rasa le napa onten napa-napa sing tulung pertama kuwi tanggane jenengan duwe hajat sing dadi rewang sapa tanggane jenengan sakit sing telek sapa tanggane na'udzubillahi min dalik umaeh kebakaran sing tulung pertama sinten tanggane kula ngerti dulure sampean akeh tapi kan padha ning Kalimantan kakange sampean dokter aku ngerti tapi kan ning Jakarta apa umaeh kebakaran ngenteni kakange bali saka Jakarta tekan kene entek bersih duwe wit-wit pelem oyote nang gone tanahe sampean kok godhonge ngeyombyok maring umaeh tanggane ora mau diprentah wit pelem ditutuwe pengertian dong sampai di hajat tonggo celak usane tukang tarub yo tarub tonggo celak sing dinggo salah satu tujuan orang menikah adalah kasratu an-nasl wong berumah tangga niku duwe tujuan meneruskan darahnya meneruskan generasinya meneruskan keturunan mula sampean gone dadi menungso gone dadi piyai nek takon ge sing ati-ati orang mung mbak endang buka tah wong rumah tanggonan sampai puluhan tahun dereng diparingi keturunan nge kata mulane tangga teparo pun nek dongakna dongakna sing api kadang-kadang bojo tahunan ditakoni bekapan gone meteng sing ditakoni beban mental bu kadang-kadang malah gone takon sengaja nyelekiti hati ih wis tahunan bojo ra meteng-meteng eh sampean sing mandul apa bojone sampean sing ora urip. Kula kadang kula heran niku. Kula teko ning pengawasan. Kathah sanget ibu-ibu niku ingkang mbeta putrane, njur putrane niku dianyor-anyor ring mumpuni. Salaman karo mumpuni. Salaman. Karo dijiwiti bokonge. Lah ngeri barang pun salaman, ibune dong ngendika mumpuni tulung anake nyong disembur dan ketularan kaya kowe dek kula kaget bu loh sing ditularaken apa nek kula putrine kiai sanes putrine ulama sanes ninge pondok ya udu ayu ora merongos ya sing ditularna apa nek heran kula niku kaya model aku ngene iki mulaku kepinginnya yuk lima waktu yuk berjamaah diusahakan seperti itu karena nun sewu sangat pak likur tahun ini durung bojo bukannya aku rapayu si ngantri pirang-pirang neng terminal ada pada numpak bis bisanya aku pak likur tahun durung bojo yuk piyah kok golek bojo buwong dina-dina kembulane karo wong tuwa-tuwa. Wingi sore ning cepogo ketemune wong tuwa. Mau bengi ning teras yo ketemune wong tuwa. Siang niki camate yo tuwa, kiyaine tuwa. Sinotuk darbu kaya tuwa. Terutama kamar mandi dia harus mewah sing penting rapi aja sampai anak tamu nginep maaf sempak bodol pating cerantel utang lengane pedot roal rawil pati seset nang dabeg mengharap anak tamu nginep lebok nadisi taring kamar anak wadon diomongi do arep anak tamu nginep kok dia senang umam nganggo rok ngini rok pacet belekan buri nyerempet silit buri belekan ngarep nyerempet silit ngarep anak tamu ngesok nganggo baju sing tertutup sing sopan diomongi kerawang tamu budulur busapa aja nawani Kanjeng Nabi ngendikaken ndak boleh menawarkan dua pilihan badhe teh napa kopi itu tidak benar nek kula ditawani badhe teh napa kopi tak jawab jus melon campur susu kenging napa bayi lahir tangane gegem ternyata menungso lahir teng alam dunya niki isine kepingin dados penguasa kepingine nguasani ngalam dunya niki lahir teng alam dunya orang gawa apa-apa tapi bareng lahir teng alam dunya urip kepingin nguasani nopo-nopo
sing wone ora ngerti napa-napa kepingin ngerti segalane, bahkan wis duwe siji kepingin duwe loro, duwe bojo siji kepingin duwe bojo loro, wis duwe bojo siji kepingin mbat bojone tanggane. Isine pingin muasani niko, tepuk tangan maksude nopo? Islam ngerti ono ayat waqtasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, berpegang teguhlah kalian semua kepada tali agama Allah dan janganlah bercerai-berai. Sholat lakoni sholat, dina-dina maca Quran, ngibadah yo ngibadah, tapi ora rukun karo tanggane, sening memfitnah karo tanggane, sampai ora gelem salaman karo tanggane, malah plengos-plengosan karo tanggane, kowe wong ngece karo Al-Qur'an, ngenyek karo ayate Gusti Allah. Sengit aku. Deweke Islam dina-dina maca Quran ngerti ana ayat wa ahalallahul bai'a wa harrama riba. Gusti Allah menghalalkan dagang tapi Allah mengharamkan riba. Salat-salat, maca Quran, wis lunga kaji kowe sing dadi rentenir, mrolas-mrolasno duit, manak-manakno duit, kowe wong ngece karo Al-Qur'an, ngenyek karo Gusti Allah. Sengit. Kondangan wedang teh. Rasane ra ngalor ngidul kaya nguyuh jaran. Kaya ngerti-ngerti rasane nguyuh jaran. Sing hajatan wong sugih nyemble wedhus satere gedhe-gedhe dirasani pamer. Sate sekepel-kepel. Ngelolo ditelak. Satene cilik-cilik ya dirasani ih wong sugih kok pelit. Sate sekutil-kutil. Ih kutile sapa di sate? Hajatane mantenan, pengantin wadon ayu, sing lanange elek, ya dirasani. Ya Allah. Ih, kayak pengantin wadon ngimpi apa? Ih, masa bocah wadon ayu-ayu li grandong anyang-anyangen. Giliran pengantin lanange ganteng, sing wadone elek, ya dirasani. Pengantin lanange picek.